galak kumlep nenggih risang naga Nabatnawa pitung bongkote ngetal gedene mencorong mripate mawa sungu mijil nyembur geni sak klopo-klopo tabone dupi mriksa Raden Bratasena ngangku mambanging larih mangkrak krura srumanaut Sang Nabatnawa hanggubel anggane Sang Bratasena tutuk hangakep wentis kang gering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti Sang Bratasena pepes kekes hangles bayune nganggo prasasat ustumeka lena nanging awit dayaning piandel sesupe duwe Indramani ing larih peparinge Bathara Indra tuwuh karosane grayah-grayah kang asta modot punang Pancanaka mengkang tutu ing sarpa nganti sigar dual-dual dadian paktine samudra banjir getih
Go aduh Bathara Gung kang amurwa bocah bajang kang umambang sajak wis ngerti marang Bratasena. Kowe kuwi sapa? Bratasena? Ulun iki kang kita upadi bebisik ulun Sang Dewa Ruci ya Sang Marbudingrat. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Pangabekti kula unjuk ulun. Iya ngerek wis ulun tampa Bratasena. Mangerti ya. Aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan. Aja gampang kita mengenggo yen durung weruh apa ta kang kita enggo. Lan aja gampang lelungan yen durung weruh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru. Iya. Awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu marang Dewa Ruci. Kang kita upadi banyu suci pamitra sariku amung pralampita. Kang ateges ati kang suci lan rasa kang wening. Sapa wong kang kepengin sampurna uripe pancena kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentrehe manjinga ing Gua Garba Ulun. Caranipun kados pundi kulun paduka namung alit kula rawa birawa kados mekaten. Aja ta mung kita jagat iki yen tak kersake bakal manjing ning nganggo ulun wis ora sandadak karo den gek mlebu metu talingan kering ulun sendika dawuh dawuh ulun. Wis manjing anggane Sang Ruci Bathara Sang Bratasena. Gelising kandha ring kesing carita wis minejang kawruh sangkan paraning dumadi. Purwa Madyawasana mungkasi samendang tan ana karempit mangkono lingira Sang Ruci Bathara. Bratasena, sira wis bisa ambuka waranan ngati manjing jroning kalbu minangka lelantaran marak ana ngarsaning Gusti Kang Maha Suci. Wis kewajiban kita wis rampung enggal metuwa saka Gua Garba Ulun Bratasena. Wis Bratasena enggal Balyana Madyapada. Ulun bakal sajiwa marang kita madeka pendhita ana pretapan Arga Klasa. Gethok tularna kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip iki marang para bebrayan agung. Madeka pendhita peparap Bima Suci swargakna wong tuamu Pandulan Madrim kang dina iki nandhang pasiksan mapan ana ing kawah Candra Dimuka Bratasena. Nilangkari
Kinutang-kutang tansah bisa leladi Hey!
Selamat pagi Mas Gareng, pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi Mas. Ora krasa wis season 2 patet songo goro-goro. Luar biasa. Miturut dawuh para sarjana ingkang sujaning budi, para alim ulama ingkang nate kula mireng, nasibipun menungsa menika kados pundi saged dipun titik isa dititeni kuwi ben 7 taun pisan piye. Oh ngono piye Tru gung paham aku contone piye upamane nitik iki rumus iki ora ana dalile ning iki salah sawiji pangandikane para kiai sing ndak percaya nitik saka uripe menungsa piye kuwi iso dititik angger 7 taun pisan. Upamane 7 tahun pertama, ya menungso umur 7 tahun kuwi isih bocah. Bocah kuwi durung klebu cacah. Ya. Terus tambah 7 neh, tambah 7 tahun neh 14 tahun. 14 tahun kuwi bocah wis sekolah menengah pertama. Ya. 14 tahun, ditambah 7 tahun neh, Tru. Tambah 7 tahun neh 21 tahun. 21 tahun ki para muda wis lulus saka sekolah menengah atas utawa SLTA, SMA, SMK dan lain sebagainya. Tambah 7 tahun neh 28 tahun. Menungso kok wis 28 tahun kuwi apike kuwi wis rabi. Oh iya. Kok enek menungso kok 28 tahun rong rabi, nyat rapawaan rabi. 28 tahun. Ayo. Tambah 7 tahun neh 35 tahun. 35 tahun iki yen sugih wis ketok sugihe, yen fakir ketok fakire. Oh ngono. Umur 35 kok ndak sugih-sugih, pancen rapawakan sugih. Oh iya iya. Kuwi 35 tahun. Tambah 7 tahun neh, Tru. 42. 42 ki menungso ki jaya-jayane. Jaya-jayane upama dalang ya laris-larise. Nanging tekaning bondo biasane bareng karo tekaning coba. Tambah 7 tahun neh 49 ya. Kejayaan ki umure 42 nganti 49 yen wis mentok 49 ki bar kuwi biasane stabil karire. Terus 56 ki wong wis wayahe menep mungkur ya ta. Wis ora usah dadak duwe pikiran transmigrasi dan lain sebagainya. Ditengenke ngibadahe nyedak marang Kang Maha Kuwasa. Terus tambah 7 tahun neh 23 tahun ki umure Kanjeng Nabi sedo ya ta. Janji menungso kok wis umur 23 tahun kuwi urip pantes, mati ya pantes. Ngono dadi yo iki yo rumus ora ana dalile jane ning iki dawing para kiai ya ta, dawing kiai sing sedane dimakomne ana ing tanah suci Saudi Arab ana ing Mekah. Oh iya iya iya. Mula urip sak urip kudu dihati-hati kedaling lati ya. Tumindak ing klembraing tangan jumangkaing suku kudu kebak ing pangati-ati. Apa meneh iki isih kembali ke benang merah. Masih dalam rangkaian ambal warsone ulang tahunnya SMA Negeri 2 Nganjuk yang sudah mencapai umur ke 51 tahun. Betul. Bombong kawuran bunga. Menyelam sambil minum air. Ayo. Guyon karo nembang. Sapa sing diaturi luwih dhisik? Dik Sinta, Dik Sinta. Jumeneng tak aturi jumeneng, Dik. Mangga. Duduk. Wilujeng enjing selamat pagi Dik Sinta. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Iki kita wacane sik ya. Oke. Kula bapa samidi saking Mbagor Wetan nyuwun gending dipun bawani.
podang kuning kalian gubuk asmara. Nah, menika wonten tindhihipun. Mau podang kuning sampun ngatur, wis katur ya, Tru. Ampun. Gubuk asmara. Ayo gubuk asmara. Bawane pucung nggih niki. Nggih, niki khusus Bapak nggih niki. Bapak Sanidi. Oh, ya. Bapak Sanidi. Ya, mangga. Nyengkar nyengkur wiwitane nyengkar nyengkur lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri Telaske. tresno tulus nadyan ingku buk asmara Luwung kula. Yo buka celuk. Tak leren sik. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golereng pengen cagak gak tulisan warna Ugi katur para sutresna budaya ingkang tasih memonitor mantar channel YouTube, ugi ingkang tasih nenggani wonten ing lokasi ngaturaken panuwun sampun dipun berkahi dikancani lek-lekan malam Minggu. Mau spesial kagem Pak Samsi. Season gara-gara ditutup nganggo Asmarandana, ya. Asmarandana nggo dibacutke ayake jenenge diwalik Danasmara. Asmarandana ayake Danasmara. Ya, slendro.
Mas Er, ayo. Dereke bendera ya. Kabeh padha moh kalindih Sulistya klawan jat mika nuli gemeng omrene kabeh iku tan sampurna tan patut wong budaya padha hambek kaya watu cobane para kasusra baleni yo patet songo baleni yo bawani nes prandana kabeh padha moh kalindih Sulistya klawan jatmika nuli gemeng omrene kabeh iku tan sampurna tan patut wong budaya padha hambek kaya watu ya cobane para kasusra
Mbegeng begeget ugeg-ugeg sadulita Ndara Dananjaya sajak wonten gimbolaning raos ingkang kineker boyo wonten pundi suwawi kula aturi medhar pangandika Kakang Semar ngestu padha dawuh Sang Wiyasa kalamunta dina sakmengko ana pandhita anyar katon ingkang mesanggrah ana ing pertapan Arga Kilasa ya pertapan Sumur Jalatundha kang peparap Begawan Bima Suci. Janaka dinuta kelawan panemban Begawan Wiyasa supaya ngangsu kawruh gegulang ilmu supaya antuk kawruh sangkan paraning dumadi krana ing ripalungguhan sakmengko ora ana pendhita kang mulang muruk babagan kawruh kasampurnaning urip kejaba amung Begawan Bima Suci kang mijil saka pertapan Sumur Jalatundha. Monggo kula gandeng tangandika tumuju wonten ing Arga Kilasa. Pati-pati Kakang Semar. Tarunana Windana ora bakal balen durung tumeka kang dadi sedyane Arjuna. Sigra kang kula kuningal Sakara rupa Ari sedeng halendra yaksa alaku kang malawalya ingkang bojreng-bojreng iblis laknat iwang titih kala ludra Paspati Raja Dewaku punika Raden Patih Harya Sengguni ingkang sampun mrepeki kula Prabu Karungkala ratu saking negari Guwa Kadasar. Menapa wonten sesanggeman utawi kewajiban ingkang kedah kula tindakaken Patih Harya Sengguni. Prabu Karungkala kula wonten dawuh. Wis sawetara wanci kowe pidak jempol gedhek kanthuk dadi serayan utawa sekutane wong-wong Kurawa. Nggih, lajeng dina iki ana kewajiban kanggo jeneng sira Prabu Karungkala Ratu Sakagara Guwa Kadasar. Menapa ingkang kedah kula tindakaken lho. Dina iki panenggak Pandhawa ya kuwi Si Bratasena lagi murca saka negara Ngamarta merga adeg pendhita ana ing pertapan Arga Kilasa. Sumber kekuatane para Pandhawa kuwi mapan ana Si Bratasena, ora usah diluruk ning Arga Kilasane. Nanging jumujuga ana ing Ngamarta merga Ngamarta dina iki lagi
koncatan kekuatan, lagi komplang, lagi kelangan kadigdayan. Merga ditinggal sumber kekuatan ya kuwi si Werkudara utawa si Bratasena. Ngamuk punggung Suratamtaha ning Ngamarta. Yen Puntadewa Janaka Nakula Sadewa wis kasembadan kok pateni, tartamtu bakal gampang nggonmu bakal mateni. Si Werkudara utawa Bima Suci kang sak mengko mesanggrahane pertapan sumur Jalatundha ngestaken kawula. Merah ingsun prihatin pas padha mijil tuhu dahan tanpa karya makan Gusti yen ora kleru ing pamawas kang prapta ana ing pratapan Arga Klasa iki sajak panengah Pandhawa Sarjana Yesi Janaka nun inggih panemban Begawan Bima Suci sembah pangabekti kula punjuk wonten sahandhap pepada paduka Sang Wiku ya wis tak tampa tiba sepadha-padha ana parigawe apa jeneng sira Arjuna Prapta marak ana ing ngarsaning Begawan Bima Suci duh Sang Wiku kula ngestu padha dawuh pangandikanipun Kanjeng Eyang kula nuringgih Kanjeng Eyang Resi Wyasa supados gegulang kawruh ngangsu ilmu wonten jengandika Begawan Bima Suci manut dawuh ingkang kula tampi pendhita ingkang medhar gethok tular babakan kawruh panunggal utawi sangkan paraning dumadi lumaing bawana kurping akasa ing ripalenggan sakmangke namung kasarira dening jengandika Begawan Bima Suci mila Sang Wiku boten ketang setetes upami banyu boten ketang sak suwek upami godhong kula nyuwun nyicip kawruh babakan panunggal duh Sang Wiku rada maju sira dilungguh.
Jaya. Kados pundi Sang Wiku? Bakal tak wedharke babakan kawruh panunggal perangane kawruh sangkan paraning dumadi. Mula kang kudu jeneng sira sumurut. Babakan Eka Panembah Jati duwi kodrating Gusti Trimurti catur minangka panyoba. Menika jlentrehipun kados pundi Duh Panembahan Eka Panembah Jati. Eka kuwi siji panembah wis ngarani Jati wis ngarani manungsa kinudrat urip ana ing alam padang. Mung kinarya nyembah utawa bekti marang Gusti Kang Maha Siji, Gusti Kang Maha Sejati dene angka loro. Duwi kodrating Gusti, duwi kuwi loro. Kodrat wis ngarani Gusti Allah. Kodrate Gusti ingkang sumebar ning jagat raya kuwi mung werna loro. Yen ana padang mesti ana peteng, yen ana bagus mesti ana ala. Yen ana ireng mesti ana putih lan sak liya-liyane. Trimurti, tri kuwi telu, murti kuwi manunggal. Sapa manungsa kang kepengin slamet donya nganti tekan akhirate kudu bisa manunggalke telung perkara ya kuwi jiwa, raga, kelawan sukma. Kang pungkasan catur minangka panyoba, catur kuwi papat minangka panyoba cobane manungsa kuwi ana papat. Ya kuwi kang dumunung ana ing nafsu, nafsu supiyah, luamah, amarah kang sarta mutmainah. Kalamun manungsa bisa ngendhaleke nafsu, datan dikendhaleke kelawan nafsu. Gusti bakal jangkung uripe Janaka satemah slamet dunyane nganti tekan delahane. Ngaturaken panuwun Sang Panembahan. Kula badhe tanglet setunggal malih Sang Wiku babakan apa Harjuna. Dinten sak mangke ngamarta kecalan kekuatan awit murcanipun kakang kula Kakang Bimasena. Lajeng miturut pamanggihipun Sang Wiku benjang kapan timbulipun keng raka kula Bimasena. Anggenipun badhe wangsul timbul wonten ing negari Ngamarta. Dados senopati negari Ngamarta, senopati Jodipati, bebetenging kiwuh wonten ing negari Indraparahasta. Janaka kabeh kuwi isih winengku dening purbaning Kang Kawasa. Nanging eling-elingen murcane kakangmu kuwi mesti ana karep kang sinandi sing dikersake saka Gusti Kang Murbeng dumadi. Elinga lamun petenge saya ndedet padange enggal temeka semene sawetara kayana daya sajae. Pasang Kalimantabik pisowananku sinabeta ngilodune dumawahing tawang towang Sang Wiku aku sing teka. Ora teges Bima Suci angkuh nanging tembe wae weruh mula aku mitambuh sapa kisanak kang nembe rawuh. Pendhita Kleyang Kabur Kanginan jenengku Begawan Kilat Buwana pancen kapranyata. Raya-raya prapta lumarap ana ing pertapan Arga Kelasa Baya wigatining karsa.
Sang Wiku, aku mung kepengin sisa-sisaning umurku tak nggo puruhita marang panjenengamu. Jarene panjenengamu kuwi pendhita kang kesdik ing paningal. Pendhita ingkang cinaket kelawan dewane ketitik wani medharke ilmu kasampurnaning urip, wani ngajarke sangkan paraning dumadi. Mula aku kepengin sisaning umurku tak nggo nyedhake marang Gusti kang murbeng dumadi. Aku bakal puruhita marang panjenengamu ora jamak lumrahe ratu ning para dewa, ratu kayangan Suralaya meguru ning Arga Kilasa edan. Bathara Guru Hong siwah bojo bojane bojo Darma Darmane Darma Rahayu Hastuta Hastuti. Ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngresa mbageke cara dewa. Iya sang mustikaning jagat Hong niredahna pinara sabda sabdaning Jawata iwana sabdaku Rahayu Hastuta Hastuti. Ana parigawe apa? Dene sira Bathara Guru keraya-raya prapta ana pratapanku kene. Iya sang mustikane ngrat sepisan prapta ulun mapan ana kene paring nugraha tumrap jeneng sira Werkudara. Angka 2 apa wae kang kita kepinginake mesti bakal kasembadan. Apa kita kepingin ngratoni sagunging dumadi? Apa kita kepingin dadi ratuning dewa lan manehe upama kita kepingin ngratoni jagat saisine ulun ora bakal lowel. Para dewa bakal masrahke marang jeneng kita Werkudara. Bathara Guru kawruhana ning kene ora ana Werkudara hanane Bima Suci. Lan kanugrahan kang tak tampa dudu saka Jawata, krana Jawata lan Bima Suci kuwi padha sabab apa? Sabab kabeh wis mangreh pangwasa tumrap tanggung jawabe dhewe-dhewe. Yen dewa kuwi duwe kuwasa amiluta marang titah, dewa kuwi nyiksa tanpa upama, ning yen mulyake ya tanpa windan. Nanging yen tumrape Bima Suci kabeh mau wis ngemohi. Sebab kabeh wis kawengku dening Bima Suci. Bima Suci, apa kita kepengin nglenggahi apa sing dilenggahi kelawan para dewa? Karben ngerti kasekten kang disarirani dening para Jawata babar pisan ora. Bima Suci ora bakal ngesuk marang kelungguhane sapa wae. Kabeh kelungguhan wis kaponto-ponto karo sing gawe jagat. Yen pancen sira mangerti yen kalungguhan mono pinonto-ponto, kenang apa kok jeneng kita ngesuk marang kelungguhan ulun? Mara gage tuduhna. Ning endi nggonku ngesuk-ngesuk marang kelungguhanmu Manikmaya? Sumurupa nalikane ulun tetinju marang Madyapada ya mapan ana Arga Kilasa iki kang dadi papan palungguhan ulun. Bathara Guru aku arep takon apa? Pilaing alam kuwi ana pira lan apa wae? Sepisan alam Suralaya ya kuwi papaning para Jawata. Kaping pindho alam Suradewi ya iku papaning para Gandharwa. Katelune alam Kafiruna kuwi papane Sukma kang keblasuk lakune sabab kurang temen panembahe. Kaping 4 ya alam Suranggangkara ya kuwi alame jalma manungsa. Aku takon maneh, Bima Suci kuwi dewa apa manungsa? Jeneng kita kuwi manungsa. Banjur Arga Kilasa kene iki klebu alam Suralaya, alam Suranggangkara. Kene kuwi alam Suranggangkara. Apa ya wis sak trepe yen aku mapan ana kene. Malah yen panjenengamu kang mapan ana Arga Kilasa tak kira ora sak mestine merga kene dudu papan kelungguhanmu. Yen kaya mangkene apa jeneng dewane sing serakah dakah-dakah. Ya jagat dewa Bathara Bima Suci. Apa kowe ora eling yen wong tuamu kang panandange tekan seprin maksih ana sajroning kawah Candra Dimuka? Ora susah gepok singgol karo Sudarmaku. Kabeh titah wis ginaris lan padha ngunduh kuruping pakartining dhewe-dhewe. Ning kosok baline wis dadi kewajibane anak kang soleh kang kudu ndongake marang wong tuane supaya diapura tumrap kabeh keluputane. Bathara Guru, pranyata kuwi dewa sing wis kelangan kawaskitan ketitik
ora nyumurupi sapa sejatine Begawan Bima Suci. Duh, Sang Nawaruci. Ngaturaken sedaya kaluputan awit kiranging pramana anggen kula ningali dumateng handika Sang Guru sejati. Awit paduka sakmangke kasarira dening Kang Titah pun Bratasena. Syukur bagi sewu. Yen sira wis sumurup marang sapa kang sira hadepi dina iki. Ana ing sasana Danawarih papane Bawarasa iki ingsun ngegungke pangapura marang keluputan kita. Kanthi lakon iki kita kudu sumurup yen dewa kuwi ya padha karo menungsa. Mula aja sok kumingsun lan kumawasa rumangsa bisa nanging bisa rumangsa Manikmaya. Ngestaken dawuh sepisan malih hamba ngaturaken lumunturing samudra pangaksami Sang Guru Jati ya bakal hantuk pangapura nanging aku duwe menjaluk punapa panyunanipun Sang Guru Jati. Bapakku Pandhu lan ibuku Madrim entasna saka nduting neraka jahanam. Enggal unggah nana swarga tunda sanga yen wis nuruti panyurup bakal antuk pangapura. Nuwun inggih dhateng sedika mangestaken dawuh kawula nyuwun pamit duh Sang Guru Jati. Samu barange wis cetha, samu barange wis ngiglo. Yen to sak mengko jeneng kita Begawan Bima Suci wis wancine iki nudrating jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Bali dadi satriya-satriyaning tanah Jawa, beteng ing kewuh negara Ngamarta, Werkudara. Bali dadi kodratmu dadi satriya, kewajibanmu wis rampung Werkudara. Dara aja enak kapenak katrem ana ing arga Kilasa kene Ngamarta ripalunggan iki geger. Ana pangamuk ing ratu buta sing gedhe sak gunung anakan jenenge Karungkala ratu saka negara Guwa Kadasar. Yen ora ana klumer mbriyahing tangan jumangkaing sukune Werkudara tak kira Ngamarta iki mengko bakal bedah kuwi musuhku. Ngaturaken panuwun Koko Prabu awit paduka dados lantaran Kang sarta pancatan Kakang Werkudara bali dados satriyane negari. Aku mung kinarya lelantaran ya yo. Ndak gandeng tanganmu ya disawang bebarengan tandang kridane Kakangmu si Werkudara. Anggone nyernake Ratu Angkara kang disarirani dening Prabu Karungkala. Ndak kira timbule Kakangmu Werkudara bakal mahanani kahanan guyub rukun. Satemah pepeteng ing negara Ngamarta bakal antuk suluh sulak pepadang Janaka. Serampakian manungko gundak-guyub diwanoni rampah rancak satut sigra sinanggaan mulia. Serampakian manungko gundak-guyub
goleki. Iki sing tak goleki Werkudara, Werkudere. Sing dadi punjer kekuwataning para Pandhawa kowe. Aku Karangkala saka Guwa Kadasar. Ayo iso nandhi tandang kridaku lawak sembah itritran etan. Pun ngaten mawon nggih Ndara. Iya, Kakang Semar nggih. Sing becik kena nggo patuladan sing ala kagelesa anut lakuning jaman. Mugi-mugi lakon Dewa Ruci Bima Suci saged damel kaca benggala. Mbok menawi paduka menika satriya ingkang teguh, satriya ingkang kukuh bakuh niatipun anggenipun meguru dhateng Bapa Durna ketitik mboten kengguh dhateng menapa kemawon satemah paduka saged murakapi kawruh paduka menika saged murakapi ketitik ngethok tular wonten ing pertapan Arga Kelasa. Iya Kyai Semar nggih. Mugi-mugi paduka anggenipun madeg pendhita sampun rampung bali dadi wujuding satriya saged dados kaca benggala lan saged dados patuladaning para taruna muda wonten ing saindenging jagat raya Den.